dine dhewe kuwi perkarane apa? Inggih, nuwun sewu Sang Prabu Yudhistira. Ratu sing apik iku yen mungguhe Puntadewa duwe niat dadi panguwasa kudu kinantenan jiwa ingkang resik. Linambaran agama suci lan nadyanta mung sak glugut babar pisan ora duwe rasa milik marang kamulyan kesugihan apa meneh kawibawan. Sejatine uga akeh para pangarsa praja kuwi sing jiwane luhur bebudene becik nanging sok-sok mergawati kiwa tengene kebak wisa mula tan sembada mujudake idamane para kawula dasih. Yen pancen ngono banjur titikane ratu sing becik kuwi kepiye? Titikane ratu becik mungguing Puntadewa kuwi ana 5. Ingkang sepisan budale anggone dadi ratu diniati saka rosaning rasa pangibadah. Angka 2 mangkate dadi narendra ora disurung karo golongan apa wae. Pamriye supaya kawicaksanane ratu mau ora mung nguntungake golongane dhewe. Angka 3 ratu kudu pinter milah lan milih wong-wong sing bener-bener apik kang bakal nyengkuyung sak kiwa tengene. Angka 4 ratu anggone nemtokake pranatan ora dikendhaleni dening wong sugih utawa negara sing luwih digdaya. Dening kang angka 5 utawa pungkasan Ratu ora duwe rasa wedi, ora duwe rasa wedi karo apa wae lan sapa wae, wedya karo pangeran karo kawula sing diayomi. Dene utamaning nata berbudi bawa laksana